Koko Prabu. Kula aturi bidal dinten mriki. Yen mekaten Rakapara minta pamit. Pamadura paman sekuni kula ati medal Jawi. Kurawa dipun bidalaken. Kula badhe manggihi Yayi Karna. Ngestaken dawuh anak Prabu. Ngestaken dawuh. Monggo. Dipun bidalaken para Kurawa. Sabdaning Nalindra hanglungguhi sabda Brahmana Raja. Sabda iku pangucap Brahmana iku pendhita. Raja iki rantu Nalindra yen to ngendika sekecap marata tiyang sak negari. Candrane pindha mangsi kang tumameng dlancang seta datan nulmebek mangsine. Larsa Kundara kedaton jelek saking damparan gading. Tinon saking Mandura Kundara sang nata pindha lagi nampi sesanten ingkang maha kuwasa.
Us kundur kedarta nalindra ing Astina Kundurara yayah amengku duka. Katitik wonten Bajanala datan kersa kendel nadyan wonten kemandungan datan kersa pinarak ciptanigya. Kendel wonten sak ngajenganira kelangenanira Reca Gupala. Reca iku watu Gupala Gandharwa kang sinepengan pedhang klayan tameng. Paripurna mriksani Reca Gupala Jigara manjing wonten panti bujana dhahar kembul klayan ingkang garwa arsa pesta raja Andrawina. Sakwusnya mriksani taman kalajengaken anggenira dhahar kembul nimbali bedhaya srimpi kang kinarya beksa wonten sak ngajenganira Sri Nalindra. Kathah ira para srimpi samya beksa yen to Kacandra uda kawis kawan lajur sisih dasar sulistya ing warna marma yen to Kacandra. Candrana bodholing srimpi ing kasebat ngajeng dina saking Mandrawa swananira pindha guntur ingkang gegunturan. Jebulane aku mbok gatekke aku seneng kowe tekan kene
kepranan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ya. No, apa yung iki awake dhewe pentas ana Pedukuhan Glepung, Desa Kalongan, Kecamatan Ungaran Timur, Semarang, Kabupaten. Iya. Wis ping pindho iki sing taun wingi awake dhewe iki ditimbali meneh ya wis matur nuwun. Ya anane mengadi nderek ndedonga ya. Muga-muga sakwise kajat bersih dusun ana ing Pedukuhan Glepung kene sesuk ana hasile ana berkahe. Amin. Masyarakat ing Glepung kene sak kiwa tengene padha ayom-ayem tata titi tentrem. Padha panjang yuswane, agung rejekine, adoh sambikalane, bagas waras kesehatane, sehat lan slamet donya lan akhirate. Amin. Gegayuhan sedya jangka kang jinangkah warga Glepung lan Kalongan jinangkunga ana ngarsane dat ing murubing jagat Allahumma amin. Sing dadi pegawe yo mundhak pangkate, sing dadi tani yo ngunduh wewaning tani sing kanthi hasil memuaskan, sing dadi karyawan, sing dadi kaum buruh, sing dadi dagang yo padha oleh hasil sing berkah. Amin. Sing dadi seniman seniwati yo enggal terkenal larisa kajuara bisa misuwur ing isaindenging nungswantara. Allahumma amin. Kabeh tak dongake muga-muga pinaringan kinabulan ana ngarsane Gusti Allah kang ngurbing jagat. Iya. Sampai iki mau awake dhewe sowan ana kene, masyarakat ing Glepung kene nganakake kajat gedhen-gedhen. Hari pertama kuwi pengajian, kedua dangdutan, iki malam sing titik puncake wayangan. Mongko dia duwe seni reyok. Reyok keseniane dhewe. Oh iki sing nyiptake dusun Glepung dhewe. Kesenian nanggap reyok mongko ora mbayar. Gamelanku wae nganti melu gratis. Ya ora apa-apa, idep-idepku gawe ganjaran. Golek amal ora apa-apa. Sing nabuh wong pirang-piyai pirang-pirang, sing joget ya pirang-pirang. Kuwi nek dilumpukke mbuh cacah ana pira kemau. Upama wong siji dikentel 50.000 rak kena nggo nambahi sewan gamelan. Ha iya. Ya ora kaya ngono kok ya. Wis seduluran wis suwe wis apik kok apa-apa duit saru. Nang kene iki wis pokoke wis pira-pira ditanggap tur mongko tekan kene wis dicaosi maem, diparingi maem unjukan monggo istimewa yung.
Ya wis. Sing rawuh ana ngubuke Dewi Kulon Praga. Ya Jogja Kulon Praga, Desa Kalidengen, Cerak Bandara. Kecamatane Temon sing rawuh ana ngubuku rana kejaba nggih. Panjenenganipun Rama Dukuh, Bapak Ari. Didereke karo tokoh-tokoh masyarakat ing Kalongan, khususipun Glepung lan ora ninggal Bapak Sodik ya rawuh. Karo Pak Tukiyono ya rawuh ya. Karo liya-liyane tokoh-tokoh sing terkemuka ya rawuh kabeh. Wah, seneng banget. Nanggonku mongko ora kesuwen langsung rembug tek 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 dadi. Disuguh unjukan wae nganti ora dunjuk. Disuguh pacitan ya ora didhar, ya ming karang aku. Maciti kok piyai Glepung ayo wis ora bejaji. Do dinengke wae ya wis ora apa-apa, sing penting rawuhe apik. Jebul nang kene kok suguhane iwak temenanan. Mongko ya istimewa apa-apa ana. Nek nanggonku rak ming iwak-iwakang. Ora iwak tenan. Tenan kok. Ya wis ora apa-apa. Karang aku ki jane wingi ki panitia rawuh tak belehke pitik karo entok utawa jago gedhe. Ah wektu tak kurung iki tak cekel tak bleh mah ucul alah wis ra sida iki aku. Gagal maning iki. Iya. Ya wis ora apa-apa. Iki awake dhewe nggawa kanca-kanca pinter-pinter trampil-trampil ayo mongko ae tekan kene ya tepat waktu sing dijaluk masyarakat Glepung ngono yo aja nganti kaya kasuse taun sing sikik dhewe biyen ya telat ya pelayanane kurang apik ndelasone ya ora kepeneran agek error. Nah terus iki alat iki awake dhewe nggawa alat gamelan rumayang. Son disangga panitia kene wongsane ya teke keluarga mongko ya apik majas. Iki aku mayang son kok apik banget istimewa. Wah jan nyenengke. Upama gelem tak jek nanggonku terus sedina sewengi mayang melu aku tak naik 750 gelem ngono tak nggo lengganan. Malah mben diseletoke 800 e. Wah, apa ayo. Ya wis. Terus kanca-kanca komplit. Mak komplit. Tak gawa kabeh. Sindene ya ana 7 penyanyine. Oh, sindene ana 6 penyanyine 2. Wah, wis. Nggawa mantos barang wis. Ya ngapunten mantosku ki rupane rada kaya tempe bengok rireng ra apa-apa. Sing penting rak suarane kaya mantos. Ngapik nek rak sidene ayu-ayu, ayu-ayu. Menapa kepareng dipun kenalaken para pamirsa ben kenal kabeh. Seka mepet dalang. Heeh, ngasta mik sugeng dalu. Assalamualaikum dina. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang, derek dalu. pitepangan nami kula Penti. Nggih. Anake sapa? Rama Prabu Ki Hadi Widianto. Saiki wis ora Rama Prabu Hadi Widianto. Terus Ki Kenyut Widianto. Tak critakno ya nok piye. Do nyetelo le streaming channele Reksa Budaya. Aku ngetoprak ndagel karo sing ngedram kuwi. Wah, jan persis kaya rabies karo whisky kae. Jan apik tenan. Kuwi sing ngedram tak jenengi Kenyit, aku dhewe Kenyut. Aku nang Kulon Progo dadi kondang dalang Kenyut mati aku. Wis nurunke derajat iki aku. Wis ra apa-apa. Karang aku ngethoprak ndagel ki pas tuku beras ki ora iso.
kepeksa menyang aku wis. Heeh. Dicak yuta diparo ya dram. Wis ra apa-apa. Kena nggo nempur pokoke. Nyut kenyut. Nyekel mik meneh. Isih sekolah apa? Kuliah. Tasih sekolah Wonten pundi? ten SMKI Jogja. Aku krungu kabar saka kepala sekolahmu SMKI jare kowe melu ngetril balap. Wong cah wedok kok rombongane lanang-lanang melu ngetril jengat-jengatke motor. Mula bapakne dhuwite entek wae nukoni onderdil nggo modif motore kae. Yo ngalah kowe tak kon sekolah ra tak kon balapan. Wis bapakne ngeslot mah manahe ngetril. Aja mah tak omongi yo sing jenengane ngeslot ki ora kena. Aku dilekke nek urung mari karepe dhewe ya urung leren isih nyethuk wae. Bareng aku ki adol Honda siji yuk leren. Tak omong sing jenenge ngeslot kuwi nek menang penasaran, ning apa menang ketagihan, ning nek kalah penasaran. Kuwi ora kena nek ditutuk-tutuke entek alas entek omah. Heeh. Wong aku wis ngerti bocorane jenenge ngeslot kuwi asline ya kuwi wis settingan. Dadi Bandarkar menangke pemain ya iso, ngalahke ya iso. Aku wis ngerti tenanan. Wis aja do dibulan baleni, lereno. Njuk rungokno utawa eling-eling ya. Simbah biyen tekan jaman saiki ya, ngendikane cocok. Ora ana wong sugih saka main utawa perjudian, bentuk apapun. Wis pokoke kudu leren nok dina iki. Nek ora percaya ya cangkemku dublaken mbelek lencung sekilo wis. Domongi kok. Ning nek ngetril waton mah melu sirkuit sisan ra apa-apa. Ana balapan liar demene kowe duyak-uyak polisi kowe. Iya. Nek sirkuit rak duwe klub, yuk dinehi sandangan, ana hadiahe, ana bonuse, kadang oleh duit. Nek liar ngono kuwi wis duyak-uyak polisi, kondange anake Widianto kenyut. Leren yo nak, mboko sethithik. Ning aja nangis. Kon leren kok kepeksa. Tenan kok anggere sik bulan baleni montormu tak go bali tak bleduk. Nek melu sirkuit monggo. Ning nek liar aku ora oleh. Coba ngerti bakat muter pendam ki mah iso mulyake bapakmu. Yo bapakmu ki nek rabi yo iso duwe biaya. Wis diincengan apa? Wis. Wong rombongan iki sing prawan ana. Sing randha ya ana. Wong aku ki karo Septi asline gelem. Karo Katon ya gelem. Karo lor dhewe kae ya aku seneng banget. Senajan rupane kok benguk. Wirang Waranggana kok tok wirang-wirangke. Ora kok njaluk ngapura Ibu Waranggana yang terhormat. Penyanyine ya semlohe. Ha iya. Nomor 2. Yo. Sugeng dalu Mbak Cangi. Sugeng dalu. Jenenge sapa? Nami kula Mega. Mega sapa? Jevi Mega Kartika. Ya. Sekolah apa wis dibojo? Duwe bojo meh pedhot ngono wae langsung apa wenane ngono. Sapa ngerti disenengi wong anu piyai glepung, kowe ditukoni sapi 8. Ditukoni wedhus 17 rak bejo kok. Nomor 3. Lujeng dalu Pak Dalan. Lujeng dalu. Nggih. Asmanipun asma
Asma kula Katon. Katon. Nggih. Katon komplite sapa kae ya? Katon Wanuhara, Pak. Manuhara. Nggih. Wanuhara. Wanuhara nggih. Ah, tesih kuliah Nggih, kuliah, Pak. wonten pundi? Sakmenika wonten AK. AK. Nggih. Ya wis ditelateni no, kono apa kena nggo gawe garan leh murip ya nak ya. Nggih, Pak Dalang. Aja kesusu bojo. Mboten. Heeh. Ngesakno ibumu ling ragati nek urung iso males wong tuwa aja guru bojo ya. Nggih. Wis tak dongake. Wis, pokoke sing tak dongake wingi iki kok. Sing loro meri lho. Ora wis. Ya anakku ya tak dongake dalam batin ya. Nggih. Ah, terus matur nuwun. Iki rada majas iki. Selamat malam. Selamat Mbak malam, Lino. sugeng dalu. Sugeng dalu. Nderek pitepangan supados pamriksa ngertos. Derek pitepangan nggih Bapak Ibu. Nggih. Nggih, nami kula Septi Utami Afirta. Saking Septi Afirta Utami. nggih, Kulon Progo. Kulon Progo. Jogja kabeh pokoke iki. Nggih, wates Kulon Progo. Pun krama napa tesih kuliah? Nggih, alhamdulillah sampun lulus kuliah Nggih. dangu. Status single happy. Es pinten? S1. Oh. Kulo es UNY. kulo es pilek e. Ya wis. Statusé Single happy. single happy. Ya wis. Nggih, kados jarum nika lho. Heeh. Diterima-terimake, Mbak. Sabar. Sabar. Ki yo meh. Jenengan nggih sabar to. Heeh, dia sabar. Ya wis ra apa-apa. Nggih, kula sabar terus kok. Heeh, nomor selanjutnya. Sugeng dalu, Wilujeng dalu Pak Dalang. jenenge sinten? Kula Intan. Saking Saking Butuhe. waduh. Saking Kulon Progo nggih. Nggih, amin. Kulon Progo Darussalam. Mahana sing neruske. Ya wis nganu, Mbak Intan, Nggih. pun kagungan garwa napa tesih kuliah? Kula tesih SD. SD ki apa? Sampun dikawin. Oh, ya wis. Sampun dikawin ya wis. Nggih, teng KTP-ne SD. ngaten niku. Oh, wis sip iki. Kok diparikan SD barang iki. Ora SMP po sampun manak ping 4 nih. Teruse Mbak Intan teruse sinten niku? Nggih, sugeng dalu Mbak Sugeng Sangi. dalu. Wah iki babon sinden sing ngurusi konsumsi nek dong latihan nanggonku. Ngurusi seragam-seragam sinden wiyoga. Pokoke iki nek ora duwe kuwi pokoke gentine mbokku kok kuwi. Wong ibuku mbiyen kek isih urung sedo kae ngendika. Bu Makmur kuwi Bularsih kuwi nek kowe pentas digawa ya, Le. Wong kae berkahi sindika aku ya. Asmanipun Bu Le Bularsih. Bularsih. Nggih. Saking Panjatan Kulon Progo. pun garwa nggih. Sampun. Oh nggih, matur nuwun. Wah Ibu Waranggana senajan pun ra disepuh ning luwes. Tenan kok. Wah sinden-sinden ki angger gelem melu aku tambah luwes. Ketularan lehku manis to dadi. Terakhir. Nah iki rada alot iki nek nyuwara. Pripun galak? Oh. Jenengipun Kula pun Tusri. Mbak Tusri saking Nggih, saking Bojong, Kulon Wates, Progo. Kulon Progo. Rondo nggih krungu kabar. Alah, rondo kaya dikandak-kandake. Rondomu nek isih enom wis tuwek ngene iki rak ya ora payu. Mau ki nganu sing kagungan dalem kene sing nggo tansit mau ki ngucap rasane kae rondo apa nggih aku no. Alah, Tenang sih. kok mongko sugih wae iki. Nah aku gelem terus tetelono bandane. Elek omong-omonganmu. Terus Mbak Tusri. Injih Kang Nggih. Mas. Yo ki sing marep wiyaga.
ngagem rock mini. Iki. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mbok Cange, Iya. Mbok Limbo. Wah, iki cara siarane TV iki SCTV. Napa niku? Sungguh cantik tur variabel. Waduh. Apik. Apik asmanipun Uut. Mbak Uut. Nggih. Jogja. Tesih single napa pun kromo. Nek wonten panggung mriki tesih single. Terus Nek di rumah nggih benten malih. oh. Angel iki rembug-rembugane iki. Iki tetep melu ping golek butuh pokoknya. Nggih. Saking dene kok niki. Nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Nggih. Ayo Mas Mantos Astomik. Tepung nggih. Nggih. Matur nuwun. Jumeneng ben ketok. Nggih. Nah, wis. Atur nuwun sugeng dalu Mbak Cange. Nggih. Jenenge Kula Pak Yatiman. saking Saking Kulon Progo. Kecamatane Wates. Wates. Ya, wis. Ibu matur nuwun diregengke nggih. Nggih. Nah, wis lah. Kula nderek latihan nggih Pak Dalang nggih. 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 Nah, wong suarane lumayan kok. Yuk, nek adus didangkal ya wae ben rada klimis sethithik. Nggih. Aja adus. Adus kok nganggo oli ya tambah ireng. Ning luwes ireng kae. Ora apa-apa. Bujang nggih. Nggih, bujang. Ambek ngepek Kula terus pun kuwi. duda. Hah? Duda anak kalih. Oh. Nggih. Mbok kuwi ngambak terus. Wah, nek niki wis mbok-mboke niki. Ha karepku Mbak Trusi rada ireng sampe ireng yo anak-anak gagak anu lho. Nggih, matur nuwun mek guyon lho, Mas. Nggih, Ya mboten napa-napa. guyon ya. Ayo, iki mau ana sing ngersakake sinom nyamat apa ya kemau. Heeh. Saka Pak sinten nganggo glambi bathik mah kelalen jenenge kemau ngomong kaya ora patek cethoke piyai kemau. Mergane untune rada ompong ate wis. Asmane sinten, Mbah? Ya wis. Ayo Mbak Cepi. Diangkat sinom nyamat ya Mbak Cepi ya. Guys, iki klasik sike iki aja gerung ngonekke orjen. Heeh. Nggo gawe nyugata para pinisepuh. Heeh, klasik. Yuk mengko sing muda-muda nganggo orjen dangdut munggah terus musik rock. Bar musik rock terus daster. Mengko dastere suwek. Seniman sing wadon seniwati bayane nungkul. Mik kendang mati, Mas. Aja dake susu Mik kendang diangkat. Jempet parine lemu-lemu. Oh ya. Oh. Ya.
mengko. Apa sita apa Oh, saiki Mbak Intan terus ben gentenan. Mamerke swara tur mamerke rupa barang ayo. Digongake. Nggih. Matur nuwun. Anak wedok karo Mbak Intan. Iki nganu nok piye? Iki gandeng ancaran iki bersih dusun. Iki ra intine iki ra memetri dusune pedukuane ya. Terus ujupe, ayo bersih dusun ki kudu dianani lagune bersih desa. Ning tak genti nek ming bersih desa ki ra ora ana hasile panen ya panen ki werna-werna ya panen le tetanen panen le munggah derajate pangkate le do nyambut gawe mundak bayare panen le iso golek hasil nah iki tegese panen karang saiki ki ora ming cukup le anggone ngolah tegese olah tetanen panen ki werna-werna ya Pokoke panen ki iso oleh hasil sing berkah. Ya, lagune ana apa? Ana lagu panen kuwi gentine bersih desa kuwi karang aku dhewe. Iya. Ana bawani, ana sing bawani anak wedok wae. Jepi Mega Kartika bawane. Yo mengko cakepane kur. Ya. Wiraswara ya melu muni. Pak Mantos. Dibawani pelok barang lagune panen ya ben berkah berkah kanggone masyarakat Glepung lan Kalongan ya Hop.
usah keploki. Ya. Siji loro telu papat tumpeng saklameli saben papat lalapane ayam panggang jajan pasar pisang raja katini sagongan meneh. Satu, dua, tiga, empat. Tumpeng saklameli saben papat lalapane ayam panggang jajan pasar pisang raja katini sangkot ani-ani Lancaran kuwi apa kuwi? kasih sakit tari liak-liak isi lumut kapal macam kumo undang. Kembang melati sih. Kuwi apa kuwi? Kembang melati. Sing tak puja-puji aja do korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye mas piye ana-ana kuwi. Menur. Wilet. Kembange menur. Mereka yen do jujur negarane makmur. Apik maaf. Muga-muga kanthi lantaran lagu lancaran panen ana unen kembang menur bisa makmur. Tak dongake pas karo slogan Pedukuhan Glepung bar wayangan iki dusun Glepung, Glepung makmur. Tepuk tangan. Ya. Apik. Glepung makmur. Heeh, wis manjing disekseni karo danyang kene sing mengkoni kene sing cikal bakal pedukuhan kene saya Mbah Nyai Kiai Welas Asih padha nekseni kabul kersaning Allah. Allahumma amin makmur.
Ya. Mantap. Wis. Ana pamundutan, ana saka sapa? Saka siji Pak Tukiyo. Kuwi lare gunung. Ya, Pak Tukiyono. Karo ki pengumuman sing ajeng ngersake kopi gratis Ki Hadi Widianto niku tengen kula niku pojok mburi niku ana sepanduke gambar kula sing ajeng ngersake ngopi kalih midhangetaken mirsani wayang sewengi nutuk kula sediani kopi sing jaga Pak Tukiyono. Rasa bayar wis pokoke. Sedaya kemawon sing saking manca dusun, sedaya mawon warga mriki monggo kula aturi ngopi wonten kopi gratis Ki Hadi Widianto. Sedaya mawon dintekake ndak muspro mangke nek mboten dikersakake. Wong kula sakniki setiap pentas mesti nggawa kopi gratis tak nggo nyediani penonton kok. Apik. Ana pamundutan, ana. Ya. Layang teng selorokno, ya. Wis pokoke gelo. Saking kula mbahne Revan minta lagu Podang Kuning Kelinci Ucul. Yuk meneh assalamualaikum Pak Dalang badhe nyuwun gending Podang Kuning padha pepeling ya. Matur suwun yen dipinangkani saking Kadang Sinoman. Oh iya. Yes ra apa-apa iki saka Sinoman ra ono apa-apane ra apa-apa. Wong ki sing nanggap kok wis mbayar kok. Nek Mbahne Revan disiplin iki. Disipline mergo ya ora Sinoman, wong ora nang Sinoman ora patek kesel iki yuk ngenehi duit 50.000 ya. Lumayan. Sebab ora nyawer mergane apa to, Mak? Wis entek ragate ngundang dutan barang. Wis ra apa-apa. Wis pokoke istimewa nanggap awake dhewe ya serang ngenyang, regane ya istimewa, ora ngenyang. Pokoke masyarakat Gelebung wah tak acungi jempol, berjiwa besar tenan. Ya. Pek iki. Iki karang lagune iki lare gunung kudu nganggo orjen mengko ndak ngobrak-abrik larasanku sing klasik sik sing gamelan murni. Podang Kuning, ayo dibawani salah siji. Sing suarane cetha ora gremang-gremeng ning karo jumeneng nang kene iki ngarep sentem yuk mingkem meneh kok kuwi Napa nih? Wirone. Oh lagi kok ya elastis ya wirone. Wiron kok elastis. Ya maksudnya ki nek pas dinggo jangkah ya iso ambek, nggo jangkah ya iso. Malih. Nika sowan malih wonten mriki nggih. Nggih, sowan malih. Astan sik riyen nika kados kula nderek napa nggih? Nggih, jenengan nderek. Nggih, nderek pinggan nggih Bapak Ibu. Wis. Nggih, mugi-mugi melu ndongake, Sep. Nggih, ndonga ta niki? Heeh. Coba tak krungu. Nggih, niki merti? Dusun. Merti dusun. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun adicara merti dusun punika nggih, warga sedaya masyarakat mriki pundi dusun Glepung? Glepung Desa Kalongan. Tansah pinaringan sehat nggih Bapak Ibu. Ya, sing pokok sehat ya. Sehat, ayam tentrem, gemah ripah loh jinawi. Do rukun. Nggih, do rukun. Ora do Utange ndang sah nggih. Wis ora ana diutang kene kok. Oh, anti utang. Padake tipis. Anti utang pokoknya. Nanti utang aja ngomong kuwi sing utang rek awake dhewe direwangi barang tekan kene. Nggih, ingkang dereng pingatuk jodoh enggal pingatuk jodoh. Termasuk dalange. Ayo sampean barang kok dadak. Jepi barang urung dipandangan kok. Oh, kayane iki nganu tenan iki, Dik Jepi iki. Sing sabar ya, Dik. Arep tak jodohke karo sing ngiter kene kok wis gawa cewek ora sida. Sing ngiter. Dewes. Slendro tintingane ya Mbak Sati. Minangkane ingkang dipun kersakaken. Bapak. Heeh, saking Bapak Mbahne Revan. Mbahne Revan. Matur sembah nuwun peparingipun nggih, Mbah. Nggih.
empon apa dereng? Dereng. Oh, dereng. Empun, gampang Oh, urusane. tak kira. Ku aja ngrembug kuwi lah. Terus iki disisan karo podang kuning saka Sinoman dadekke siji. Didadekke siji kali. Kali niku Mbahne Revan padha-padha ngersake podang kuning dibawani. Bawani sing kados napa? Manut jenengan. Sing pocong nggih. Nggih, Nek nderek. beda karo padatan ndak diapalin jenenge. Ndak diapali, heeh. Aku jelas wong seranti bojo kok arep ra bingung piye. Le malah mulya ya single happy lho nih. Nah, Saben dina mikir manuk kok dipikir. Sek kok rumangsaku lek do Sik. ngrungokke iki kaya temenanan kaya sepaneng. Asosiasine iki do gejeron ya, Sep. Nggih. Wong ya asline iki aku iki jujur. Ya, mikir manuk mergo wingi iki kalian ratu kok kepakan sing nang kurungan ka to? Mergane iki asline kula jan mboten duwe. Oh, Gak macet golek. to. Duwene sapi. Tak tutupi ya malah blak-blakan. Gadahe kurungan mergane manuke pangan ula. Ya, wis. Ora apa-apa. Mikir manuk podan. Oke. Agawe seming hati. Ya. Ming manuk kok nggih lah jan. Cep, Dalem. engko bar podang kuning engko lagu wajib kudu diunekke ya. Napa? Iki panyuwunan para Ring bini gunung sepuh aku. kudu nganggo gending ringgong manis yuk karo eling-eling. Ningko bar podang kuning. Nggih. Eling-eling Banyumasan langsung mengko. Ningko buka wis rono ya, Sep. Nggih. Heeh. Derek. Yang penting nggih niku wau. Oke, engko bar podang kuning, Sep. Tutuke, Sep. Oke. Kangge. Nora mendo tak pikatku lute Gong. Gler. Gonge ora majas meneh iki. Tukang ngeson turu. Angler nggih, Mbah. Heeh. Nggih, yo. Isu awane ngobawis ora pasan keluyuran Joget, Mas. Ya. Esok awan nganti bengi eman-eman yen nganti liyokan yayan Tek-tek. yang tak sak mencok ning apa iki jange karuni saka Sip, ayo, sip. Apik iki ya. Ah, jan ana penonton naik panggung nyambi wujud ngibing karo nyawer ya. Sip, tut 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 tut. Seleret kirang tak sawang katon manis itu bunga yen nganti nyanding Sip. seliran ayo
Kita mania. Ane omah wis ora krasa. Balon anggo haleki sing tak sayang. Mopek mitare gargo ngaleki ora krasa esuk langsung merucut. Waduh jan urung kenalan men salat.